kamu lagi? Iya, Kamu lagi di mana itu? lagi di rumah ini. Enggak malam mingguan? Enggak. Lah kenapa enggak malam minggu? Ya enggak apa-apa, enggak ada cowoknya. Oh iya, kamu udah mandi itu? Sudah? Masa? Udah. Alah ada buktinya enggak? Ada, udah mandi. Mana videonya mana? Iya. Kalau ambil dong mingkir game di bola gue, Mbak. Ora yo. Ora. Wangi yo Ora. kelek. Kelek wangi. Iya, Jan. Kamu namanya siapa? Kemarin? Jali, Jessica. bener kuwi tak aku isen kuwi aku nah aku lapar aku malah. Wegah aku nek nyaur Kamu kuwi. ikut sih. Jali ki mempermalukanku kuwi. Wah, aku nek nyaware do nganggo ngono kuwi. Karo cewek lepe karo cewek lho. Aduh, guyu ae mare ngatem. Apa? Anu Loh, apa baleni? anu kuwi lho, nek nyawar aja nganggo ngono kuwi, mare isin kowe. Kamu jo maju-maju to, sayang. Anumu ketok anu. Cantikmu kelewatan kowe enggak? Apa iya? Gelo-gelo Nanti bener. apa ikine? Anu nih apa nih kowe enggak? Kalungnya merek apa itu kamu? Apa ini? Anu yo aja Dik, maksudnya. Heeh, kowe ini apa kowe? Apa ini? Merek apa ini? Welcome. Welcome cocok. Welcome. Ya, tulisannya apa kowe? Kok iso welcome tak? Oh iya, kamu nggak dingin kamu? Peluk dong. Apa? Peluk dong. Aduh, kamu mic-nya mendem itu. Aku nggak kedengeran. Anu, mic-nya kamu kecil itu. Emang apa? Mic-nya. Peluk dong. Oh iya. Manggil kloni bola kuwi. Ya kan matamu nang Pak RT. Terima kasih. Kamu nanti kalau kalah ini joget ya. Joget. Ya. Iya. Belum. Nanti kalau kamu kalah kamu ngapain? Aku ya nonton kamu joget. Kok iso? Ya Aku nggak mungkin kalah dong. Masa aku kalah? Kok iso? Nggak mungkin kalah. Kamu di situ nggak ada siapa-siapa. Kamu jangan Bilang nggak ada siapa-siapa. Di sini orang-orang kempot ini. Ayo gudat cah, kempot cah. Ayo saling lempar kejo ayo bola. Saling lempar tap-tap ayo. Saling lempar tap anunya ayo. Lempar apa kak? Lempar kilo lop-lop kuwi lop oran. Penguku lempar peju kuwi mau jaman. Anaknya sapa kuwi? Dia bisa saru tenang iki, Lah ngomong ngono kae. Orang aku ki ngomong saling lempar lop oran kok ngene iki sok. Runguku ngono kuwi. Mulak mati mik wong akeh. Hah? Dimik wong akeh? Kamu umur berapa? Umur berapa ya? Tebak dong. Ayo tebak ambu bola. Iki piro iki? Usah tebak ambu. Ayo tebak anu warna. Jus melon. Kok nek ngawur nek gak nganggo kuwi iso ora? Engko tak tokne saka Karang Taruna lho kowe engko nek ngayal. Nek PK karo cewek nek disawari ngono ku gak isin aku. Kok kamu ada kucing-kucingnya sih? Kamu kan laki-laki. Iya, kamu kalau disawer gitu arah-arah ya. Ayo. Yo. Lho lon, pindah kono. Apa tau ingge? Apa tak kuwi? Parmen iki lho, jan nek nyawer ki nek. Parmen. Heeh. Parmen. Mbak. Bapakmu. Kok iso parmen dong? Itu kamar kamu kok ada apanya itu? Blenok-blenoknya itu? Apa? Ada apa belonok-belonoknya apa? Burinya itu? Itu. Ada umbelnya itu. Kok iso umbel toh? Anu apa jenenge temboknya kemeringet.
Oh, temboknya gemring. Iya, iya. Ara ngono ya. Tampleng dong. Sapa kuwi kasih nyawet jenenge? Tampling dong. Iki joget iki. Joget. Ayo. Ayo tap belum bae joget yo. Trit trit. Ayo joget yo. Lagune serah ya iki ya, lagune diputer iki ya. Lagune suka aku. Ayo. Apa nyapa suka aku? Lagune suka aku ayo kowe. Ayo ngadeg do. Heeh, Pak RT ben roh yo. Ngadeg no enggak? Bel ngadeg to. Lho, lah kok ngene iki gak ngadeg ah? Piye kuwi? Nah. Ayo. Ayo, lagune ku aku ya. Ya, ayo piye? Yus. 3, 2, 1, go. Ayo, kembut. Yo, belum. Fokus mi yo. Kembut kalau benek yang cor kalau. Kembut. Benek garisi. Gumul aja ngono kuwi. Pak RT rah kowe joget itu wong pengen pegatan no. Ayo ne. Rambutnya tinggi nih lo, sayangku. Ben anu apa? Yo, tampleng dong. Kembut. Iku to. Yo. Ayo siji. Sik to orang diitung wis nyanyi. Yo. Siji, loro, telu. Kembut. Jengkon dhuwur kalau. Oh. Masih ya? Guyu, beda mangnya guyu. Kamu masih belum puas? Maksudnya masih pengen kruket kamu? Yo. Berarti ayo. Ulune kena akeh kuwi. Yo. Kembut. Hah? Ala keri. Ngono kae yo. Ndang joget ngono kae. Gini loh. Iya. Lagi malah ngenteni sabun ben kowe wisan. Udah enggak kuat aku. Ngentekne sabun piye? Apa nih? Ya Karang Taruna dengan ngentekne sabun nek ngono kuwi carane lan joget. Kok iso? Apa hubungannya karo joget? Lan ngetrit nak. Ya udah Apa ya. cara nyanyi Pak Oka? Hah? Apa